Italias. Aku punya ide. Aku mari senen bapakku. Aku emosi, pengen ganggu wong aku. Gas. Lek, sampeyan nang ndi? Lho, aku wong kene le. Lapo? Lah kon sapa? Lho, aku iki wong, aku iki ngarit ning kene iki. Aman gak ngerti aku ta? Lek, aku preman kampung kene. Saku enggak no, aku kate lewat. Loh, le, masmu apa sepak-sepak medesku iki selak luwe. Denten iki lho. Monggo-monggo wis medesku iki. Tambah kon sepak-sepak iki apa? Sak menggen lho. Lho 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 lho. Waduh, ora mancing iki lho kaya dipecoloti kok ngene lho. Kakimu le. Lho le, ya apa gara-gara rek cili iki mau saku digowak selak denten iki lho. Wedesku ngroweng-ngroweng sing bengo-bengo iki ya apa iki wisan. Waduh. Waduh, sopo saya mangarep ndi wong? Lho gak ero ajibatane. Lah ya ya opo sak ke digowak iki lho lek. Ono mati. Jare preman arek kene ndi sapa? Anae sapa arek Bang Parane omae ayo. Wis ayo, parane ae. Ini ini. Awak kelas kabeh gara-gara suket iku mau dijagorno iki sak-sake. Ya apa cara arek iku mau? Lah ndir iku, Bang. Lah iya, sak barang iki sampe digowo nek kali metu kabeh iki ya apa iku mancu lho ora apa-apa dijegur kene kaki ne jane arek. Oh, digolek ya. Ayo, golek rono ae. Rek. Enung malong golek iki arek mau lek tak iku di gua nek kali ana wong mancing bareng keganggu akhire. Terus saya digoleki ya golek arek. Sopo iki? Sopo arek iki nyung, go babiran mau. Ayo golek. Kita main kene wong arek. Notifikasinya ya, biar tidak ketinggalan episode selanjutnya. Siap, dadah, see you.